Di kapayu mangga diantos Bapak Asep Mukhtar. Bagan Malik enggal walau Bapak Asep Mukhtar tak bisa sering dalam mangkat barang karababaturan rame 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 gogonjakan sabanina sing deso si pacet pacet sing dituju gono jati batang ra mata wae balik mampir ning jero jero kunci gono jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon tuan jaluk rezeki ning kuasa kanggo ngampari sanakang keluarga muter-muter kota Cirebon pas arep ngetan arep ngolong tukang beca kape pada takong duit ente lima kaketungan bagian balik ngawulang di parayun tapi sok sering dolanang mangkat karo karo babaturang rame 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 gugonjakan saban dina si di susi mama nada sing dituju gono jati badan mra motong wae balik mampir ni joro-joro kunci gono jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon tua ano jaluk rezeki ning kuasa ganggu ngampari sanakang keluarga muter-muter kota Cirebon arep ngetan arep ngolong tukang beca kabe pada takon duit ente ni bakal ketelan saban dina sing disusi dei-dei pas sing dituju gono jati mata ngemrah mata wae balik mampir ni juru-juru kunci guna jati tempat kong seba gede cilik lanang wadon tua anak jaluk rezeki ning kuasa kanggo ngampari kalau